Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan jejering tiang-tiang ingkang pitados ing Gusti Yesus ingkang dados juru wilujeng utusaning Allah. Kula panjenengan tetep ngupadi berjuang anggenipun pitados ing Gusti. Ampun ngantos amargi rumaos wis duweni Gusti Yesus, wis cekelan Gusti Yesus, wis nderek Gusti Yesus, awake dhewe terus santai-santai. Awit keyakinanipun nek wis duweni Gusti Yesus kabeh beres. Mergo Gusti Yesus wis nebus dosa-dosane awake dhewe, Gusti Yesus wis paring kawilujengan. Mila lajeng tanpa ngapa-ngapa mengko kabeh beres. Ampun ngantos mekaten. Kapitadosan dumateng Gusti nggih kedah dipun iseni. Isine napa? Werni-werni, termasuk ing mangsa prapaskah menika geladen rohani, poso, sesire, ndonga lan dana sarta sansaya kathah anggenipun nindakake amal kasaenan. Waosan Injil dinten menika ugi paring pitedah dumateng kula panjenengan sami, tiang-tiang Yahudi ingkang wiwit pitados ing Gusti Yesus rumaos kabeh wis kepenak, kabeh wis nyaman, kabeh wis dadi apike. Tiang-tiang Yahudi menika sami yakin dadi anak turune Abraham menika wis dadi umat pilihan, umat sing bakal ditresnani dening Allah sawetahipun. Mbok dosa, mbok kadangkala ndendeng, kadangkala ya ngeyel, ning merga tasih pitados ing Gusti kabeh iso diberesi. Menggaing tiang-tiang Yahudi saperangan sing wiwit pitados ing Gusti nanging tetep nggadhahi pemanggih piyambak, keyakinan piyambak ingkang sampun dipun rasuk. Kados pundi anggenipun Gusti Yesus nanggapi? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Yohanes bab 8 ayat 3 dosa setunggal ngantos dumugi sekawan dosa kalih. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang wong-wong sing padha ngandel, yen kowe padha nuhoni sabdaku, kowe nyata murid-muridku lan bakal mangerti marang kasunyatan lan diluari dening kasunyatan. Ana sing nuli caos wangsulan, kula menika turunipun Bapa Abraham lan dereng nate dados abdi tumbasan. Kados pundi dene dipun ngendikaaken kowe bakal mardika? Gusti Yesus paring wangsulan, aku kandha sak benere, sing sapa nglakoni dosa iku dadi baturing dosa, lan batur iku ora lestari ana ing omah sak lawase.
sing saklawase lestari ana ing omah iku Hyang Putra. Mula yen Hyang Putra sing ngluwari kowe mardika temenan. Aku mangerti yen kowe iku turuning Abraham, ewadene kowe padha ngarah patiku, marga kandhaku ora mlebu ing atimu. Sing tak kandhakake mung sing tak weruhi ana ing Rama. Dene kowe padha nindakake apa sing kok rungu saka bapakmu. Wong-wong padha matur, leluhur kita menika Bapa Abraham. Gusti Yesus nuli ngandika, manawa kowe turune Bapa Abraham, ya padha tindakno pakaryane Abraham. Lah kok saiki malah ngarah patining wong? Mongko aku saiki ngandhakake kasunyatan sing dak rungu saka Allah. Bapa Abraham ra ora mangkono to. Kowe padha nglakoni pagaweane bapakmu. Ature wong-wong mau, kula menika sanes anak jadah. Bapa kula namung setunggal, injih menika Allah. Pangandika dalem Gusti, yen Allah iku ramamu, kowe kudune tresna marang aku, awit asalku saka Allah lan karana Allah anggonku ana ing kene. Mula tekaku iki ora saka karepku dhewe, nanging diutus dening panjenengane. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, tiang-tiang ingkang wiwit pitados ing Gusti Yesus pranyata tasih nggadahi maneka warni keyakinan para leluhur sing sampun manjing wonten ing gesangipun. Yen kados kula panjenengan tiang Jawi mirungganipun awake dhewe wong Katolik ning isih nggegeki maneka warni warisan leluhur, umpamane petungan Jawa, dina becik, dina ala lan sanes-sanesipun sing kadangkala lajeng ngalang-alangi anggenipun kula panjenengan pitados ing Gusti Yesus. Kadangkala ing babagan petungan Jawi kemawon umpamane wonten kula ngadepi umat nyuwun sewu nggih sing ngersakake nek misa manten kudu jam 09.00 utawa kudu jam 7, ora oleh luwih, ora oleh kurang. Utawa yen misa memulai jaluke ya dina iki, nek pas dilalah ramane ra iso, ramane ngusulke dina liya ora gelem. Ha menika conto-conto kados pundi kula panjenengan jejering tiang Jawi tasih nggegeki tradisi-tradisi leluhur sing ngalangi awake dhewe anggone pitados ing Gusti. Lah kok bisa ngalangi Rama? Kula panjenengan pancen ngakune pitados ing Gusti, ning yen dinane diowahi, dinane dilih, awake dhewe terus kuwatir gek-gek mengko ana masalah, mengko ana perkara. Merga keyakinan petungan Jawa kuwi mau. Tiang-tiang Yahudi ingkang pitados ing Gusti ugi ngalami mekaten lan Gusti Yesus priksa. Bilih tiang-tiang menika anggenipun pitados ing Gusti Yesus dereng sawetahipun tasih ngugemi tradisi-tradisi leluhur sing diwarisake. Mila Gusti lajeng ngritik keyakinan-keyakinan menika awit sing diwarisake wis geseh. Bapa Abraham rumiyin tumindak menapa ning dumugi ing angkatanipun tiang-tiang sing pitados ing Gusti Yesus geseh beda. Yen kula panjenengan tingali wonten ing kitab suci Prajanjian Lami, Bapa Abraham menika lak bapa umat beriman sing estu percaya marang Allah lan nindakake apa sing dadi kersane Allah. Didhawuhi kisah saking
tanah kelairane nuju tanah prajanjian Bapak Abraham nglampahi. Mbok dereng cetha tanah prajanjian menika wonten ing pundi? Tiang-tiang Yahudi kala wau malah kosok wangsule sing ditindakake menika dawuh-dawuhe leluhur sing diwarisake turun tumurun. Nah menika sing kedah tumraping kula panjenengan sami nggih saged dados kaca benggala supados menapa kula panjenengan anggenipun pitados ing Gusti Yesus menika nggih murni lan samubarang sanesipun menika srana sansaya kula panjenengan pitados ing Gusti. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.